kula tonyo dadane diek ngonten pamlih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entuke kala jengking gak popo. Petruk mbel pudel lho monggo man. Ha iya. Pudel kula entuke kodhok kelok. Kula beto kula templeke kulite petruk gak mlonyo babar blas. Kaya ora weruh le gelut kok wis mule. Pun kok mule. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Kula kandhani nggih, Mang. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro. Pak Petro kula tantang. Truk. Kok apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro. Petro omong kali kula. Ndara citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kulo kaget man, lu kok ngono kata-katane Petro. Nih wangsuk mono mati nih loh, kono sasmintan ingsun jagat wasisan ing Ubodoro. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kulo. Koko Prabu ing Manduro pengayoman kulo. Keparung ingkang rai ngaturaken masegan ponorami kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah betara jagat Patih Indra Jala Dewaku yo Yai Prabu akarya bombong raosing penggalih pun kakang bareng pun kakang nampa timbalan ing kadhangku Yai Prabu Indrawati asung pasegane Kyai Prabu wis ndak tampa. Akarya suka marwata suta penggalingipun Kakang ora liwat. Budyastawanipun Kakang tampanana Kyai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi mawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Kyai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Mrajing Darawati dina samengko iki Yai Prabu ing Dwaraka. Nuwun amit pasang kaliman tabib Koko Prabu. Ingkang raing garep rujipun Setyaki, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki. Kula pundi nggo jimat paribih dayana ing kasantosan. Mugi mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Datulya Mrajing Darawati dina samengko iki. Nuwun sewu diwaji. Nadyan ing abdipun Patih Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji sembahan kula. Kakang Patih Udawa, ih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Dwarawati ngatur kesembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun nanging aja lara atimu yen tur Kakang Patih Udawa ngatur kesembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa waduh diwaji lajeng kalepatan kula menapa menapa kula nandhang lepat upami kula kadhak wolepat dosa menawi badhe kula sandhang kula mboten badhe suwara. Kenging menapa paduka mboten anampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diwaji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa, wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis nyakrawati Mbah Udendra minangka dadi nalindra makutaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Dok nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuamu ya wong atuaku bawa sakupa ana widara kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa
diitung babakan umur luwe sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumareng ngatasé taruna nampa sembahing kadang redha. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen tos Kakang Pati Udawa ndak po lamun duwe kluputan tumraping Baladewa babar pisan ora, malah kosok baline. Kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nglawentah kelawan Baladewa. Sembahe Baladewa tampan ana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tasemu dateng lelampan ingkang sampun kelambah. Kakang Pati Udawa iya. Mboten langkung kasih kecakno anggen jenengan kula nggah diwuji sembahan kula. Kakang Udawa kaya kowe wis ora kurang prayoga. Praptaning Baladewa ning datur ya Mrejing Durawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Ndadosaken gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Durawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten ing Mrejing Dewaraka, mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikelenggan menika paduka badhe keparang rawuh wonten ing Mrejing Dewaraka. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya amiji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Kresna iki kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejukrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggaling pun Kakang nanging toto upacara kaprajaning kemengkono mau sayektene ora trep lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang Mandura ngelingi nadyan si Adi wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendho ning Mrejing Durawati pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang kelawan si Adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang aja bedak-bedakke dumesi royayi wis dadi nalindra pun Kakang wis dadi nalindra nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mula tata cara upacara kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe malamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang Mandura sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Mrejing Durawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Mrejing Mandura semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwan ingkang mirunggan kula warga Durawati bakal tedhak tetinjo marang Mrejing Mandura ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Rungki Mandura rengkuwen kaya dene Durawati Yai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten tumuli kula cemadhung dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka keparang tedhak wonten ing Mrejing Durawati menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang duwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Durawati Koko Prabu Mandura. Dai Prabu Kresna. Wonten timbalan ing adawu. Kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Durawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing kutha Gara Mrejing Durawati kacina lamun Yai Prabu Kresna nedheng anake pasewakan agung kebasang yuk-yuk katujuh nginu tumlipun Kakang daya-daya munggah oning datuloyo selak notoling rosa ingin tan bangkit pinambeng pepanggian kelawan Yai Prabu Kresna ing Durawati Yai apan pancen ono bab ing wigati ingin bakal pun Kakang aturake kelawan siro Yai Prabu Kresna mulo jangan diduno dungkap panampaning siro Yai Prabu opo mbok keparangake rada mingset ngeripun Kakang sowan kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu ya Yai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung cemadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu mugi parang ambabaruna dhateng ingkang raying Durawati. Dai Prabu Kresna, iki wonten timbalan ing adawu. Satemenipun Kakang Prapta ning Mrejing Durawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangerten sepisan maneh pun Kakang matur, satemenipun Kakang Prapta ning Mrejing Durawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura ora pun Kakang saka negara Ngastina nalika semana Yai Prabu Duryudana nimbali kelawan pun Kakang supaya sowan ning praja Ngastina
Sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing sebena Tumpuk Bakul Sinambiwara, pawarta binandhung ing Karna. Pekabaran menapa kok Prabu? Jagat ingkang kebrebegen marang umandhanging Yayi Prabu Durawati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna. Inggih babakan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, ora gawe wangsulana. Pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwi, aja mbok longi. Yen pancen iya, larah-larahe piye? Tumulipun Kakang nyadong timbalaning Yayi Prabu Kresna ing Durawati. Koko Prabu, ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu, lelampan ingkang lumados wonten negari Durawati. Apan keporo saestu bilih kalanggan sak mangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing sumebar mau Yayi Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira siadi entuk putra angkat monggo? Tumrapun Kakang putra mono kanugrahaning Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun si adiku nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimenipun nggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang raying Durawati. Nalika kula nejen badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ing mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten saking pundi? Piyambakipun ugi mboten saged matur. Aturipun wanita kala wau kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manahipun ingkang raying Durawati itu wonten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sak mangke sampun mapan wonten negaring Durawati. Wis mapan ning projing Durawati, kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Durawati sak mangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Ladala Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nun sewu. Tepunging wimbo rengunging pasuryan kadiwonten inggih badhe kababaraken dhateng ingkang raying Durawati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yuyu katujeng ngene. Satemenipun Kakang kuwi ora kok mengko pengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta ning negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma Jendra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Durawati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru. Pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Indrawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi angebon-ebon esuk anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dawa pake kalau Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dawa pake kalau Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Nadyan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis mula wali Lesmana kuwi gayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra. Nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang menika dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu Endang Loro Temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina. Tak dawuh pakaran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu.
Koko Prabu, menawi babakan menika kula namung jemurung dederek namung tumrap ingkang raying Dorowati tiang nambut silaning akrami menika tumrap kula mboten kok tiang sepuhipun ingkang jodhoaken dateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadahi judul piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiang bangun Bale Wisma, tiang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusik tegese piye? Kegaranipun tiang nambusan ing akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, ekak pareng kaping papate wilujeng. Menika kegaranipun tiang ingkang nambusan ing akrami. Sik. Lah mung urut kowe mau rada kleru kowe mau. Setunggal seneng, yo, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye kuwi? Seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sebab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sebab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasih yen mekaten. Wo lah praguto kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sak banjure angka loro, angka kali menika kenceng. Lah sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bale Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati menika ugi mboten badhe prayogi kedadosanipun sebab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo bener. Sak banjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodhoaken pinanganten menika mboten kok njodhoaken awakipun piyambak nanging ugi njodhoaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetelo mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh mudha werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sak banjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kalian tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Siadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng mergo ana salukaning kula sepuh ing nyebutake wong iki nek srawung saya suwe saya bakal kedhukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal kedhukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawenthaing tiyang. Lho, dudu panggulawenthaing wong piye? Menika sanes panggulawenthaing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawenthaing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten kethukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna. Inggih. Mila sak mangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Indang loro temen menika badhe kabuyung wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe anduwa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu,
paringana wekdal ing raying Ndarawati sumados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu. Mboten ana teges kula anduh kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki eneng apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndarawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalono. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndarawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalono apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harjo sak pramtamu ning negara Ndarawati pono kawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu. Nah wonten lepatan ingkang ngabdiangipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah ungguh. Kula nyuwun pangapunten jernatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Milujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Wegi ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu e ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda ro gane dhewe ya, Truk. Heeh. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo gane dhewe. Mene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki wis ora bakal padha. Heeh, timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Heeh. Bagong dalem padha kanthi rarjo sak praptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantung bolong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe. Ponokan Bagong padha rarjo sak praptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih, Pun. Yo tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Nun nggih, sanget anggen kawon ndadasaken sami jimat paripe. Wah, kowe kemos kami sosolan lambene ra. Petruk kantung bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo Petruk tak tampa prayogakno. Nun nggih, Bagong. Nun. Padha kanthi rajo sak praptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Yo Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayan ning kasantosan. Petruk ora harjo, Petruk. Ndarapati Udawa. Yo. Wilujeng den bekti kula kunjung nggih Ndara. Yo, tak tampa. Pangestuku tampa nono. Nun nggih. Bagong padha rarjo Bagong. Ndara Udawa. Yo. Wilujeng den. Yo Bagong, suwi ra ning nggonku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Yo, yo. Pun panen apa? Wis. Napa? Tilo. Wah cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Yo rasa nesu. Kuwi ora. Dipun sekecaken nggih Ndara Udawa. Lho, kuwale. Oh nggih sik. Disekecake Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah siti sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tempat kula nggih kula munjatung sopaduka sanata
ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Boten saking pikajengan kula piyambak, tuwin boten saking ngarepe Bagong niku boten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Durawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan Sirapana kawan sowan ning Projeng Durawati. Ngaten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira papat? Lho. Apa garwane wong atuamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madhot cengcengesan ora. Padahal Semar iki ora salat po, Semar iki salat. Limang wektu malahin kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak niku. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocah enom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali bakon niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak disekseki tangga teparo pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak gendurenan tasakuran lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Ah wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku. Panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Ah kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakange Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki. Bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal ora tau resik ngomah entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakon kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah, terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku iki wis tuwa. Bapakmu Semar iki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara iki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun nang kene, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki? Nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir Pak. Kula pengen omah-omah. Wah. Bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok.
Neng ono kowe tepung karo wong wedok, senet muni dereng. Lho, lha piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Dorowati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Dorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang ngemplek. Ha bingung lho. Ama mengkere kok arep gayo anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayo wulan mutung itung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayo putri Dorowati. Tur kula ya kaget, mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Dorowati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontowati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong." Duapure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthonggolong ora. Lah saora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya tak akoni lah nggih. Ngoten niku, lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iya kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kuwi entuk ya ning sanggar pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Temon, bungahku tanpa upama. Mila saking menika Bloko Suto kemawon mboten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula angebon-bon ing jangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kalian pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Mantan putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi rubo, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon duit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ayo ta, Kang. Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora, njaluk patine gareng ora. Aja mesake Kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet, nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau, Kakang Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos, Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Mergo Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjike anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuh karo Lesmana Mandrakumara Petro. Endang Loro Temon didhawuhke oleh Lesmana Mandrakumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petro. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene?
didapke nganu diutus Sinun Prabu Duryudana kon boyong endang loro temon. Heeh, heeh. Wigatine dawuhe Rondoro Lesmana. Neng Ngastina, heeh, kapan kuwi? Gong, eh. Awak dhewe iki ora sida boyong endang loro temon. Sebab? Sebabe. Sebabe. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong endang lara temon dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mau ngomong tuh, aku MC. Wah. Pranata cara ya padake lho Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Ya pranata cara bareng ya to. Saut ya ngopo. Kemarang matur Sinuwan, Sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang loro temen bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandrakumara. Oke, oke. Neng ngenten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok. Sing anake wedok mengko kepengin rekoso uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning ngonso nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan, wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan endang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti ke Prabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kan? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok Wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa ku ora wae rung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok-pekok. Kencir. Saman tahu, bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean Sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cawi kula, kula tak nyuwun besok, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngonten iki lho Sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngonten nek cara kula.
piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresno karo Karang Pradesan, tresno karo desane, rumangsane nek dheke urip ing enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresno karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi saleh iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula terus menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngaten. Niku bakale mulya uripe mergo ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip ana alam padange mboten kok kekeruk. Kegurukan Brana Picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso gayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho. Dipenggalih. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah ora mau ora melu-melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngaten, mang penggalih. Ajeng diparengke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuh kowe kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregoni. Nek sampeyan tresna kali Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake dalan temen dateng Bapak Semar didhawuhi karo Endang Senek anu Bambang Senek niku ateges sampeyan nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani ra ketang ming tak batin Nalendra Ndarawanti niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Panus maning jajalan sekretane bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong. Mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe melu-melu kowe. Iya. Tandangane dhewe. Aku labur adiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunaunake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik. Mopo kok nagih? Aku sing ngutang kowe santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong, wonten dawuh. Wih lah. Aku tak ning jopo ya. Nang jopo ana? Minggah sisan kana. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditesik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kana. Cuma do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kana. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyaine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok.
wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo Putra Ngastina, panjang kepara nyata. Gedewa Bathara. Hei, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, panjang tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira sing barengi rembug, oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sama nar jajar karo Bagong, oke, rak masalah. Lu jual, gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, sane iki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora usah dadamu ni anak ratu, anak anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sidok. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng ro bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang nyakun, duwe kewajiban kudu iso mboyong endang loro temon. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak butung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Snet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Snet iki wong desa. Adimu Bambang Snet anake Semar angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Ing. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian dadak suluk bareng. Men seremok. Lho ora cocok. Wis ben. Mas nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke ki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengle. Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Bol dhewe arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun, mangke malah mindak mboten kajeng. Menoh. Ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Degdaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak.
Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra? Ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Aku saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngono tau nek wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wo sing ngene. Rasaku ki anggunem tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Lah iku walek. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa rawet dia. Are ngapa weh? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sopo sing jelek gedhe desa ngungkuli kadidaring Baladewa wenang boyo kendang loro temon. Ayo sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorno Baladewa yen perlu bandanen tangane kerincungan sikile. Ayo boyongan kendang loro temon. Oke metu Jawa ora ketitawakre perkara pati-pati. Dan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak teksiut langsung bali rene. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa Leksana. Liloing Brana. Ikhlas sing picis. Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ana. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dinggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro ngomong perang nanti megah-megah ora tak goleke wedang kok. Biyen ora arep tak tukoke. Kang ngene wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa ya nika kok limbo kok matane abinge ora jamak-jamak. Beleken pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan metu njaba bakon niki ngestak nun metu njaba ampun ngendika kaya ngoten niki niku nggen manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba ampun ben gek kagungan putra ya nentokke jero ngawur kowe nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki gandhok mlegu duk suwaru gembol suwarante suwarante hawela hawela
Nyuwun sewu nggering Kang Bapak ing Sukalimun madhang dawuh kados pun kangge paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata Indrawati nggih menika penindang loro temon. Nuwun sewu ing ngabdi kepatihan cemadung dawuh. Oh. Bapa Prabu kados undi pawartosipun nggih rayi Banjar Jungut puntur sasana cemadung dawuh lho. Bapa Prabu kados undi pawartosipun nadyan kula pun karto marmo cemadung dawuh. Boten lho. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyo ngendang loro temon. Atmajaning Ayu Prabu Kresna. Lho. Napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kalian Nyai Kresna lan Nyai Prabu Ndrawati sampun blak-blakaken anggenipun gadah putra angkat namipun Endang Loro Temon. Oh, syukur-syukur menawi ngaten. Gegayuhanipun semana mandra kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sanggening para sata kura wingi nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndrawati nggih. Boduno. Wonten dawuh. Dereng ngantos Ayu Prabu Kresna maringaken atmajanipun Endang Loro Temon babak angalayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Ayu Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak. Golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndrawati ngelamar dhateng ngene ndang loro temon. Badhe dipun dhawuhaken kanipun Bambang Senet. Wah, dedreg rame madyaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula pun Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling Karepson. Kula padu kalih Bagong. Panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho garing dipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener panjenengan wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho garing panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika namung dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ninggeng putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sungkur kadidaning Baladewa. Wenang mboyo ngendang loro temon. Terus Bagong? Bagong wantun mlajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kalian panjenengan mangke ngombro-ombro wantun kalian kula wantun kalian Adipati Haryo Sengkuni. Wah, wis boten nonton sing elekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula kulawa dirumbukke. Dursasana sak kadang kadiane ken budhal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile. Dur nun. Dawuhe anak Prabu Baladewa kowe ken goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Wani ora, Dul? Kok mung hehe iki piye? Ah, nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong. Nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata Ngastina. Kok mung gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur yen Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak diding kok mung mungsuh kere. Wegah kula. Dur. Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih kula niku mangkat. Iki mengke menang napa mboten niku durung iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang ini mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Allah kula. Nika niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat ta ya, Ngger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkat ta. Kartamarma
Aswatama dur gempa dur Sasena dur Magati kabeh padha dibudharake Citraksa Citraksi cingciripit kabeh dibudharake aja aja nengking cicil bakal siji iya ngestaken dawuh Bagong dicekel dur sono wonten dawuh ora mangkat to kalau dosa apa kowe wani karo Baladewa mboten mangkat to nggih yo yo gliyak-gliyak yo Nardo kewirangan do menyang yo Kartomarmo sing adat saben nomor 1 mangkat to nyuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika mangkat to Kartomarmo kadamu kabeh dijak kabeh ora iso nyekel Bagong ora dadi katange Baladewa nggih Gong. Gong. Kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Purwuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis seling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar sepapan, Begawan Durna Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur, truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Hmm. Kowe tak takoni, kowe wae kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin nyo kowe uripa lakonana uripmu kanthi tuntas sune wis ditimongsone kowe tak pundhut bali kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti wong urip ki sik ikhlas ngono ora sembodo nang omah ngeplaki bojone disikut kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Kusik-kusik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngopo aku sangu sing ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah kuwi. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi kena 234 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri Lusi jalma tan kena kinira. Ah, kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki gohe piye? Lah kowe juga dicek karo ngendi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 100 orang 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Ha kok ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Kowe ora wedi karo Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mimpi karo ngesak dhek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting dhe sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki pilih terusan, nah, iki perkara kowe engko dedet aku jajaki ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya.
kowe nganggrek kowe mlebu angkringan. Aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing momo nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lambunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasaku kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah genah lunga. Aten aku kepruki bakule, kuwi wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong, ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, lha aku, aku duwe ora? Duwe. Totok ndasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Mm-hmm. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisok langsung ditampa ning swarga. Weh. Ana nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa nomor sakke? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene tandangi wong loro ya le. Ah, wis apa sing ketok arep mboyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukon iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padhake gali pasar e. Nemen kon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesthi ora iso kepidak menungso. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet, Hendra. Engko ora tekan kene dhewe. Ha, engko ora tekan kene dhewe ya. Pancen nyoto ngendikane anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyana Pati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kan nindang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula. Mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh, ora peduli, ora sang ngelekke aku. Iya, ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep ngopo? Maju kene kok, maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep ngopo? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep ngopo kowe? Pancen tak wangsuli. Neng aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unake Prabu Baladewa bawa warisan ora. Nek mergo
Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nggo sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirimke kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Hm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa. Kok nyekel kowe karo Petruk. Wuluh tenan ta, Truk? Heeh. Ki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal wani nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong keliru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester? Kowe nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe ngono kowe iki wong kuwi ketune patih kuwi kurang ajar ora. Men. Mang, ngati-ati lho, Mang, ngati-ati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Nah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Kong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadar tok pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napak iku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suwar aku tak kendara diritani karo Kartamarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petro kantong bolong karo Kartamarma. Garuk Bendoro parah. Thank you.
terus le. Jajarane cukup tadi bawanya piciluknya kok gublek-ablek kula ngecapi tak dhewe gugu kalepe dhewe sawange sapa ing wajah ing pabalacan lajeng hayo durwa gati pengiran pati negara kesiya kadang soto negara kesiya rasa sok sumbar rasa sok pamer tiwas sampean bengok-bengok pengiran pati Ngastina tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal rapopo ning dituku. Jajal jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Koe apa aku sing cekaning pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning pati. Sampean ya kudu ikhlas tekaning pati. Jebyok jajal baraka. Hayo. Ejian. Jadi gini tiba-tiba aku bocrot bocrot gue tiba no songani babak kulitnya Petro mengguru karo gue selai tahun wow papel bocrot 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 tutup kalau jengkek ya apa ya soko macin jeneng aku gue yut yut ora apa-apa edan cokot ke tikus mirap ora wedi ayo cokot ke ora apa edan cokot ke kodok kodok kerok ini nak didemek marahi racun udah peduli gue keracunan gue hus hus gue orang wedi lu kodokku wajian gue sedek usahkan ini siura gue sedek
aku wis paham karemu piye, aku wis paham. Durung gati kok piting kok bleseke nang lemah, menak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung gati ya kuwi bae polak-walik ing jaman ageng sing ngono kuwi. Hooh. Wah, Jan. Oke banget iku Kurawa Glong nganti gembrobyos. Iki urung sepira wae ana sak pirangan sing urung maju ae to. Ha iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mawon Kurawa. Ngene Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Hei, kowe lho, Gong. Heeh, ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik, aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, hei. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedet kok ya cethile ra jamak-jamak kok. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya truk degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprukne matamu. Setan nang. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramrata, sing ora keimbang yen padha-padha kae. Jah Kuloman kalah ini pengestunipun kawon mungsu Petro kok nganti kalah ini aku isin Petro ki ming pono kawan Petro ki ming batur kok kalah nyatanipun kawon badipun isin-isin monggo wis ngetok ke daya kekuatan nyatani yo kalah kok isi dimulai ke isin kalah yo kalah mundur penak kono ming karyakon aduh mati aku leh Tirtanata ingi paman. Kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu, Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak duneke werna-werna. Alah yo kalah. Gajigul, gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mungcuwe Petruk kalau Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk kalau Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek ngonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula wan. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya kanggo ngopo? Kala jengking niku nek gelem ngentup. Wah! Lalane gak umum. Nani kula entuk kula jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo Mas. Ha iya. Pudel kula entuk kula kodhok kelok. Kula beto kula templek kulit Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane bersih sampean Man. Oh. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblit. Kula jajasi lah kula diblesek tek lepak niku kula dibantu ora kapake iki. Wis pasrah mawon bagok. Wedek uwe dhuwur banget kejeloki sirahku robles. Kalah, kalah wae. Kowe iki kadang nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina.
Lagu iki padha karo kadang Ratu Ngestina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem. Anyen kandhan-kandhanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing nggurung maju? Watak-watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju, Pok. Memomong. Memomong suwe apa, Man? Mung suwe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sing ngajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak, Rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro-loro saudan telu saurupan. Mini ku wong ora duweni ku mung wong kere. Heeh. Lala. Lah kok wani karo buku Kurawa niku wis jejejelen nyawok anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Apa padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng. Neraka jahanam. Mangkat aja kok kan omong ndak aku melu asma. Aku ngene kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi semi kawan. Petruk. Edan kowe. Uwani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Arya Citraksi. Tinjungake rat nyawamu barat. Gak tau. Manungsa kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggemmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong, tutuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampe mriki ajeng napa? Loh, ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kula. Heeh. Sampe sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe ngelabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Dualange petuk. Dualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi, ini bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagel ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula, jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Tadi nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng dualange di alam-alam sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning kono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Iya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njenjang jaluk pamit. Sing ati-ati.
ora weruh leting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Hmm. Kula kandhani nggih, Mang. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Koko kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro. Petro omong kali kula. Ndara citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean saniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya, mergo nek sampean menang kali Petro, niku penonton sementen iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange petok. Dalange pekok. Citrasi kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Heeh. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kota? Ora tau dinggo. Iya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citrase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon. Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Iya. Paham. Ah, kula tak ngaso. Iya. Kulo niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Bambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngaten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kurawa. Bosik. Niki berarti kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kukula tak matur sinuwun Prabu Kaka Prabu Baladewa nek nganti Kaka Prabu Baladewa menang karo Petruk, Kaka Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citraswar nang ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya. Wilah dicegati tenan. Angger maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Yeah.
edan wong edan wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petro nggih. Dara Dursasana ya. Wangi dapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petro ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah, kecil. Maju bareng moro. Kula nganti kalah karo Purwawa meguru karo Kurawa selawi taun. Edan. Cangkeme. Ngomong lewat risa jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arek nabak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Mbangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatani nyo. Lho. Gondodo apa nyo? Gondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa lho apa. Engko ki ana omong. Ya, jotos kok. Ah iya, ya aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Ya, ya. Oh, we gondodo apa? Ya, ya. Mburi ya kena kok, ya, ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Ya, lho dimatke. Kaya sing rada suwe lho. Oh, ngene iki jane mung suwe matke. Ya, lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki ya. Oh iya ya aku ya wani ya. Ya isih ayo. Are ngopo ayo. Mburi wae piye ya? Mburi ya mburi. Ya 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 ya. Ah kendel e wadah kowe. Ah, Andre. Yo, ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampean bendoro pecah sirahmu. Weh, mongmu sak buanter buantre. Matno sastra jendralmu atekna di Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe, modar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Sangkas. Wih, duan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe, men. Kono kuwi aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Mutar. Ra popo. Kowe jan gentenan. Aduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satri ora nepati janji ora. Ya. Ngati-ati. Ya iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasar iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung crita kok. Wah, ning aku wis bacot don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis ya no. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Wong di agama iki apa-apa iki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kok ya. Oh, nyo. Ut. Hei. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Wae. Coba ora ana tongseng. Mesti menjo. Coba kowe bisnisan. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas.
Yo, ya, yo, iki nganggo manduk barang sik, Truk. Ora sah. Terusan kok. Oh, yo. Biar. Pintu. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang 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 nyang. Loro wae. Yo. Mriki, riki riki. Ora diceneng aku ki. Yo ora apa-apa kok yo. Op. Ora bob endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Yo, ngati-ati siap lho. Oh. Siap, ngati-ati. Oh, sak kuwate. Ayo, iya ngusike iki toto-toto kok. Ayo, iya ngusike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Seko cor-coran. Kok mapyur, men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok ngelicak, Le? Urek. Yo, babo, babo. Jatahmu saiki. Ye. Eh, si, halo. Woh, lek-lek ndasmu. Aduh. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dur sasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumangkang. Ngaturaken ketiwasan nggil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian bakengipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusmaning jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Puladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Puladewa. Petruk ora minggat grete nenggul jeblok ketemu parat. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti tindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong-gong-gong. Eh. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok? Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lan Petruk. Bagong ora minggat sukun karo turu nang krete nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Nek muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Ya tak mundur.
sih. Kowe iki nang kono. Kowe kakangku, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi, aku nek muni-muni mundur. Ya oke, ra apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe semuni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki wis dipethok karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Nek njodi te. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng aku. Biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Ciloko iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bakok iki, iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Kok mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Iya. Tru. Ditutup dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati. Ya ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahir 5 sasi sik koma 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iku ngono. PN-PN gagelaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Padake ora ngerti. Ha. Ha. Wis lulus, jelengkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja Patiyo Tinggi. Lho. Iye ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngene tifo ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra Patiyo Tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Hmm. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik, sik. Kae rae statuku to, Gong. Heeh. Heeh. Cukup tak doleneh ya. Wis cah nekat tenane. Walah, mar semar. Walah mir semen. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi angok-angok lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya Pak, jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mesine ya iso ampuh Pak. Nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati Pak. Thank you.
koper ya. Lu kok nganggo gelang barang iki? Truk. Bela iki merke. Hey, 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 hey. Wah, keprok watu ndasmu. Sik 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 sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusik, Gong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki men donga ta, Tru? Heeh. Samban karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije, uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo Tantra. Ya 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 ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Pedro aku golek obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Amon suram nonton cek tro. Goleke pusaka aku, eh? Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nang golek. Iya, iya. Iya. Pusaka kok apem? Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apa, Mas. Nah. Kowe tak ora ana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Pedro, Pedro kandung malo. Wonten dawuh sinu. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sengwe. Ora ana, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Oh iya, iya. Bambu runcing. Kok yo ana arek cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki, gelem yo iki, ra gelem yo iki. Lah lumayan iki. Yo, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pers ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentuke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men kita kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Mana lu? Panon maning jangan sekenyang pol. Iblis lanat. Iblis kenggonan menungso. Wale. Wale. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Wale, wale. Nulen nang guri, ora. Panus maning jajan suntane bone iblis anat. Jagat Dewa Batara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke, okay, oke. Okay. Sopo-sopo dukan. Ayo, bayang dewa mungsamu iki Prabu Bale metu. Ratan jaya di meja. Wah setan, setan. Lho iki suarane iki ra Bagong ta iki? Eh aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Su. Woi, cangkemmu ayo jojoh nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kok? Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura.
sing Baladewa ki aku. Aja ngawur, aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah setan, ora setan asli tak ana bodho. Kowe Bagong mutara. Iya. Golo ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gretek tengah kurban lagi. Woi anjala. Pedro. Pedro. Wah, sia-sia tenan ta sisi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pintro kantong bolo. Pripun Ndara? Bolo dewa sing kae nggawa alu, Pintro. Aku golek nresung. Goleke lesung. Goleke gaman, Ndara, aja sembrono. Ki wis mangkat. Oh nggih, wis tak kandhang. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cewek. Mengkari ndelok yo. Kene sing gembrobyos itu orang-orang bejane totoh nyawa ya padake. Go. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, guys. Ha, ono. Wis ta? Ganggu wong ngombe es. Mbayar urung? Urung. Omong nek sing mbayar aku ngene ya to? Iya. Weh, wong kok gleleki ra jamah-jamah. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ah, ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Bono Dewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho iki nggawa genter iki apa? Hocah. Wutecah wong. Wah setan iki Bagong ngisin-isin aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa pola kaya wong edan. Ah wancu. Ono ho ho ho. Wancu yo wancu. Wah mutare wae. Prabu sampun ngados mekaten. Kresman. Kok Prabu? Kula ingkang rayipun Kresna. Ha, jagen dewa bajar. Andiku di, andiku bocah berasa. Kula aturi sareh kok Prabu. Iya, iya, ha? Saren, sareh. Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya, iya, Sayu Prabu Ndara Manti.
Inje. Eh, ora pojok ngekok-ngekok koyo ngene iki. Dodoro sih. Inggih, Kakak Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Inggih, inggih. Kresna. Kula nen karing dawuh. Kula aja percaya. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo. Kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Senjaki. Iya, yo. Kuwi lha Dimas Senjaki. Inggih. Kadang yang pun kakang garbo noto garbo rusi edan wah bengi ki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna kepiye kabare? Kresna kula wonten maring adawu piye ndang loro temen lakon tak jawab karo Lesmana Mandra Kumara. Aku kuwi sing ngandhap karo Lesmana Mandra Kumara. Aja percaya karo kowe. Kae panjalmaning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Bapak Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Bapak Prabu. Iya, Senjaki pun kakang nyuwun pangapura. Nggih, mboten dados menapa. Sing gedhe pangapura kito, Senjaki. Eh, sing gedhe pangapuramu aja kito. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Kaka Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal, salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karep percaya aku apa karep mburimu? Aku gah kaya ning ngene iki. Kula Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan kowe ndang loro temon. Oh, terus? Endang loro temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula ndang loro temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun ing ndang loro temon matur temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho. Jaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kaka Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangat jengen temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mos debuk swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan loka nanta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging dewa bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mos debuk swasa pusindhe parijata kencana. Pangombyong dewa bagus gamelan kono nonton dinabuh ratu sewu negara kasinggihan mekaten Kaka Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang jabanon cinawi. Oh wah yo. Yana dan sak tenane abot nanging tetep pun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten kanjeng Kaka Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Kaka Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kistaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka kanjeng Kaka Prabu Mandura.
boleh Dewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalanggung tresnani marang tiap panon sinawi ngong ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi, Yayi Prabu Sir Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawara Ndawarawati? Temanten kakung gadahi pepanggil, temanten kakung gadahi rerubo. Rerubo menawa rerubo ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa sing dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten kangkung dibeksani wanara seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusdinde Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Loh, kok ora bola Dewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet-prepet. Kok ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Tru. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Iki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 nggih susah ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek jalan piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah dadak kuwatir tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi nganten bali yo Bagong. Bolong dalem sini pun yang aku rembukan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkara nih niki iki mau mesti wae kowe durung mireng apa sing tak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng anakku wedok duwe penjaluk penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing wisa tata jalma ngarepe kudu dibeksani wanara seta terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusdinde Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus waduh alopo bapak iso mujudi kabeh sing diingkake sinuwun Kresna Petro nun bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang bapakmu wis ngerti menyang ngendi gone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau oh nggih nggih pun wonten nyuwun pamit nggih sinuwun ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih matur suwun gong pun bayar sih heeh cerewet kowe ngopo ta
ana sing ngekek iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Ini kerungu ini loh isinya loh mangatus gue rebutan mangatus ya oke kong ayo aku seneng manura kok gue rebutan Bagong diparingi diwenehi kakang nih kok ora tak paini meneh enggak enggak oh Petruk yus konyon pamit lo tak golek kayu klepu loh iya sing hati-hati aja kaya bocah cilik maturo karo bapakmu ya pono kawan Petruk Bagong enggak nyon pamit ya sini iya sing hati-hati kalau nyon pamit sini pun sing hati-hati Petruk ini pernah tiga iba kok buatan nyotan panon aku di WPN di WPN gue jajan di WPN eh mulai aku us uwes kok kowe urung moh moh ya wes ngono kok paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit iya lo tak matur bapak iya Bagong napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucinde Parijana Kencana murine gamelan Lukanata ditabuh para wiyaga ratu ratu sewu negara ratu sewu negara iya nyuwun pamit iya mungkin ndak kula lali lah iya nyuwun pamit iya iya kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucinde Parijana pengerite Dewa Bagus kali gamelan Lukanata kali anu nggih ratu sewu negara ya oh. Sing nabu? Iya. Sing dene pira? Sak karepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya ya. Kayu klepu dewa ndalu gedang mas basa kuwi lho. Engko rak rene meneh kae. Wong mung arep njaluk dhuwit kok bola-bali bola-bali. Waduh, lim perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak wayah-wayah? Ilang kabeh. Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Manut dengkulmu mlocot ki ora? Sampun nggih, Den? Ya sing ati-ati bae, Nden. Ya tontane, Tru. Ya. Ndara kula, Den. Ndara punta dewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha, Kakang. Ndara werku ndara bekti kula nggih, Den. Iya, Semar. Ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatutkaca bekti kula nggih, Gus. Iya, Siwa Semar ndak tampa. Senet ngaturno bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah Bagus kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing ngasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatutkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Nunggih. Enten apa, Den? Ah kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wonten ingkang kawiwaha tanana liya kejaba amung Bambang Senet nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kiai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepo sepi sepen kahanane nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kiai Semar? Putranipun sinuwun Darawati. Kacaryos
Sinuwun Darawati pikantuk putra angkat nami pun Endang Loro Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sak banjure kepiye? Ah, mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melek upama kula tutup-tutupi suwening suwe ya bocahe niki mengki bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar moro gage matur. Lah kula ajeng ewoh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebab apa? Ah, Petruk matur nek reruba panjaluk ing pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nite gajah ing bisa tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta. Mburine tontonan kasuwargan kayu klepu dewa daru gedhang mas debok suwasa pusindhe parijata kencana. Gamelan loka nanta ditabuh ratu sewu negara. Pangirite dewa bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku lek kula ajeng golek teng pundi ora coba. Semar Kaden Prayetna. Samurires eka balik. Titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing jagat wasisaning Ubathara Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti punta dewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingkang bisa tata jalma tanon lho kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran gajah setu bondo wanara seta ingkang bisa joget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada gamelan luka nanta kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana papane ana ing kasuwargan ya papane ana ing Suralaya wondene Nalindra Sewu Negara tanulir kejaba mung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negaring Darawati Kakang Nayantaka Mare Kaden Prayitna Semuriris Semuriris eka balik titiyani gandayani Neng kula mboten ajeng wantun wong sampeyan iku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah wonten kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lukananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka wah matur nuwun Den matur nuwun wah Semar aku sing bakal lumarap ning negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar, aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wahanoman ing Kendali Sada. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadhange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Bondo. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka, Kakang Semar. Senet-senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo Endang Loro Temon lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri dikeparengake budal dina iki Kyai Semar Gus
ingkang ngatos-atos nggih den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun doro-doro kula. Anja bala pandhawa mbiyo gumulung. Dalam pak, non pak, tak dikira kowe ora nyambut gawe. Nolo gareng derek non Doro Janoko, oke? Petro kowe derek non Doro, Werku Doro, siap. Bagong kowe derek non Doro Gatotkaca, pak sirahku mumet eh, es, rasa alasan, sedake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pasan. Ya tra ya, yo reng yo, ya. Slam yo ngambrengeng kadikarunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astratmaja Pedro nun ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngribet-ngribeti laku la pripun to supaya enggal cekaceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya inggal prapto ana ing negara Singgelo kowe ngerti yo negara Singgelo kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapto ana ing negara Singgelo napa kula ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe duwe aji Bandung Bondowoso kula duwe aji maiso jenar yen pancen ngono nderek sakarepmu oke aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana nggih ngestaken dawuh